Lah gundul ora. Sida maju sandang gawe perkara. Ora ngono ora kok gawe perkara. Iki pengajian iki engko sik. Alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe ya ngayahi kewajiban meneh Pakmu. Heeh, alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe ya ditimbali ana laladan Padukuhan Mula, Kalurahan Mula. Kapanewan Wonsa Gunung Kidul, Baya Wonosari. Heeh. Bengi iki kanthi adicara ya kuwi dalam rangka bersih dusun Mula. Ayo. Terus iki mau ya ana serah terima ambulans. Wah. Luar biasa, Boyo. Ning atase ya saka swadaya masyarakat iso mewujudkan fasilitas sing bakale berguna kanggo para warga masyarakat. Mulane kuwi. Heeh. Lah iya. Nek ana bot repot, ana kepentingan, ana kebutuhan apa wae iso ora dadak ngrusui. Ya mung paling mung bensini sing nyopiri. Oh iya, nukokke rokok sak ungkus. Ha iya, tergantung sapa sing arep gunake. Iya. Ya iya melu mangayu bagya nderek njurung pamuji. Muga-muga ambulan iki mau bisa bermanfaat. Iya, lan muga-muga iso berkah barokah kanggo para warga ing padukuhan sumrambah mring kalurahan ya Pakmu. Iya. Lan uga bersih dusun iki ya wujude naluri. Iya. Adat istiadat tradisi saka para leluhur sing wis suwe wis sembuh kejamane taune kapan awake dhewe ra iso ngerteni. Iya, sing kenah turun temurun dilakoni lan ora bakal iso ilang selawase urip. Iya. Awake dhewe seminangka sebagai generasi penerus bangsa iki wajibe nglestarekke. Bener njaga muga-muga ya tansah lestari. Iya. Sartane ya awake dhewe melu mangayu bagya mergo anane
adicara bersih dusun mula padukuhan mula kalurahan mula iki muga-muga ya tansah jujur sempulur para warga ning kene Sri Semara bumi sing mapan ning tlatah kene tansah semulur anggone ngayomi warga ing tlatah kene. Ya amin. Awake dhewe ya kula nuwun salam-salam kanggo kabeh para warga sedulur-sedulurku sing ana ing padukuhan mula. Mulane kuwi kabeh ya wis diaturke kanthi becik. iya Mau Pak panitia, Pak Dukuh ya alhamdulillah wis nemoni aku nalikane ana ing transit. lah iya Wis dingendikake kabeh. Ki mengko ana iki ana serah terima ambulans. wah ya Dan sebagainya. wah ya ya muga-muga kanthi anane bersih dusun iki para tani sing mapan ing Tegal kepanasan ngrembaka kabeh tanem tuwuh jukut 1000 tuwuh ngrembaka panene melimpah kabeh Amin. hasile apik Amin. Upama didol ya payune larang. boyo Umpama dienggo kebutuhan pribadi ya nggo makanan pokok dan sebagainya ya muga-muga iso ngrembaka iso rata kanggo kabeh. boyo lan sing ingon-ingon raja kaya itik iwen muga tambah ngrembaka sapine sing jaluk sontek ya ndang sontekke utawa digaduhke ya ora masalah. Kaya wiyaga-wiyaga kuwi mung gaduh nek sapi kuwi. Ha iya. Mulane kuwi Tur arang sing duwe ingon-ingon. ha iya. Paling ya mung Pak Parjo kuwi gaduh. Ha iya. Mulane kuwi mulane kuwi Ya ning alhamdulillah kajibah ngopeni ingon-ingone wong liya. oh iya. Ora masalah. Ha iya. Ya mung emane nek lara utawa kepiye-kepiye iki lho. Ha iya ora apa-apa. Nek manak sing bathi dhewe. Ha iya. Mulane kuwi Wes ingkang bakon sedaya ndherek pamuji sedaya sampun kalampah kanthi sae lan mugi-mugi saged wiwit Purwawadya lan wusana saged tuntas gangsar lancar mboten manggalangan setunggal menapa. amin. Ha iya. Awake dhewe uga ngaturke panuwun karo para panitia. Ya. Ana ketuane Pak Supardi, sekretarise Pak Aris Munandar, bendahara Pak Sujarwo, lajeng humas Bapak utawa Ibu RT RW Padukuhan Mula. Oh iya. Iki ya wis masuk permintaan lagu pamundutan. Iya permintaan. Nek pamundutan kuwi ana sawere ning iki gandeng ana ya permintaan. Oh iya. Ora apa-apa. Sambel kemangi podang kuning kalian lewung. Oh iya. Saking Karang Taruna nyuwun gubuk asmara kalian lewung. Oh iya. Karang Taruna KM7. Oh iya. Saking Pak Supardi minangka ketua panitia pengusaha Vermak Jeans Pandawa nyuwun lagu Kembang Wangi. Oh iya. Muga sawurke. Wah iya. Iki wah ya oke ucapan-ucapan. Ya sing kudu diaturke. Uga ya iki ya akeh piyai para lenggah sing padha rawuh priyagung padha rawuh kabeh Ya nyekseni pagelaran bengi iki. ya. Alhamdulillah mau Bapak Bupati Bapak Haji Sunaryanto ya wis kepareng nandatangani. Oh iya. Apa? Mbah. Aku ora roh. Aku mau rate ngrungokke, Pak Jan. Rugi aku anggere wis nyekel HP ku wis ora ngrungokke sekabehane. Oh iya. Mulane kuwi Ya, sing bakun jurung pamuji ya Pakmu. Wah iya. Iya. Iki langsung wae. Langsung bae. Bengi iki awake dhewe nggawa sinden cacah 9. Oh iya. Alhamdulillah. Coklat-coklat. Oh iya. Mulane kuwi Wah, iki mesti pahit-pahit. aku pahit-pahit. Nah, coklat ki berarti iso pahit. Ayo ana coklat sing legi. Oh ya. Oke, masuk neh pamundutan. Oh iya. Sugeng dalu Mas Das saking kula Trutuh Gedang Jongi nyuwun Gerajakan Banyuwangi sing nyekar Mbak Tatin. Oh ya.
Iki awake dhewe ngene, Pakmu. Kepiye? Iki awake dhewe ngaturke panuwun kanggo sedulure awake dhewe. Sapa? Saka Pak Amin Yudhawidada iki saka angkatan laut. Wo, Nyengkuyung Ansor Laras. arupi Wujud iki mriko dram. wo ya. Alhamdulillah matur sembah nuwun. AL Angkatan Laut untuk AL Ansor Laras, dari AL untuk AL matur sembah nuwun. Luar biasa Pak Amin Yudhawidada. Wo ya matur nuwun. Heeh. Iya, Saking Bapak Tommy Bantul ugi iki nyumbang penari. wo ya penari gambyong. Heeh. Penari grandrong Gambyong. Gambyong penari gambyong Mbak Okta. wo ya mula seragame beda dhewe. Liyane rasa cokolate kuwi rasa jeruk dhewe. Wo ya. Wo ya ora apa-apa. Ah iya mulane kuwi. Sampun kala wau sampun transfer 500.000 buat Ansor Laras masuk kas. Wo ya. Alhamdulillah. Ugi salam-salam kagem warga ngunut njaluk legi katongan nglipar ingkang sami nobar. Wo ya nonton bareng. Mudah-mudi Karang Taruna ngunut njaluk legi ya 4G Orange kabeh pokoke salam-salam kanggo kabeh para warga ning desane adewe kono. Wo ya. Uga keluarga besar LTP Tigang Lipar sedaya kemawon sugeng dalu mugi tansah mangke rahayu. Amin. Iya langsung bae. Langsung bae. Aku arep nyempoti Mbak Tatin. Wo ya. Sing gayeng, Wo ya sing gayeng. sing urung tau diunekke. Wo ya. Aku arep ngetes kira-kira sing tak unekke iki sesuai apa ora. Apa? Gundul pacul. Ora ngono kae saka kene kowe muni gundul-gundul pacul wis mencep. Wis ngono. Arep nesu ya. Aku nek aku ki sing penting gayeng kok. Ha iya. Gundul-gundul pacul. Sepiro dindingane iki, Mas? Gundul pacul. Ha sing ngono kuwi barang. Ha iya. Men dibukani saron wae kok. Wah iya. Men sing nyaron ki bekerja. Wo ya. Ayo Mas Juang, ora ngomple wae. Semeneng bakate. Ayo. Kepripun? Sik urip ores. Wis. Sepote apa? Gundul-gundul pacul. Aku ora gundul iki. Ora ta? Oh ya berarti ora sesuai ya, ora sesuai. Ya ora sesuai genah aku cantike kok ngene kok gundul-gundul pacul lho. Lah gundul Ora ora. sida maju sandang gawe perkara. Ora ngono ora kok gawe perkara. Aku ki menyesuaikan kira-kira gundul apa ora ngono lho. Kula gundul napa mboten, Pak Bu? Ora tenan. Sing gundul napane? Apa nih? Bathuk ayo. Ya bathuk iki ya gundul Lah iya, rambute kaya. teneh kaya gendruwo teneh ya. Sing nek dalange gundul napa mboten? Mboten nek kula. Mboten. Sing gundul napa nih? Kok gundul kok manuke? Kok kowe ndek manuk gundul? Aduh trondol ning omah. Hah? Duh trondol ning omah. Ya ora apa-apa karang jek cilik rung tukul kok nggih. Iki wis 3 sasi urung tak. Ngapa telung sasi? Ora tak kapak-kapake ya wis. Anu wilujeng dalu Mbak Tatin. Iki nek ora dalange iki jen. Injih sugeng dalu Mas Yusuf. Menika kepanggih malih kalian kula. Jan iki kok ya ireng-ireng kabeh piyagane ireng jenengan ireng, aku ya ireng apa sehati po ya? Ya ya wis
Ya nek pancen nyatane kasunyatane ireng iki berarti ya ireng tenan. Ora. Jarene sing ngendang mergo bar cukur, mosok bar cukur mah. Pandekmu ireng, Mas. Ayo sing bar cukur ki kono lah kuwi rak keton ora. Kudune nek bar cukur ki malah telis-telis apik kok mah ireng. Menika derek Binga, derek Mangayu Bagyo wonten dusun desa Padukuan Mula. Nggih menika mau aku ya oleh catetan. Aku nek ra nggo catetan ki lali. Oh lah nggih. Ayo dicatet. Iso maca padake. Galake sapa sing muni galake mau, ha? Galak iki galak sayang kaya. Mulane aku mendel wae digalake ngono mah. Lah nek ora galak iki ya dutatin kok ora. Menika Pak Supardi ketua panitia nggih kalian Pak Tukimin. Oh nggih. Nggih kalih Pak Dukuh wau sing foto-foto karo aku ning ora nyawer. Ayo bebas kaya. Pak Wasiran menika matur sembah nuwun. Sampun nimbali kula kalian panjenengan wonten mriki. Mugi sedaya masyarakat wonten mriki tansah ayem-ayem tentrem, sehat selalu. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Besok wayangan malih nanggap Yusuf malih nggih. Nggih, bintang tamune Mbak Tatin. Bintang tamune sapa? Ayo jenengan. Aku. Sesuk meneh ora dhewe, Pak. Jalukke sponsor. Ora wae dhewe yo gambleh terus ngene iki kok. Ya pisan-pisan ngono kuwi kaya. Mumpluk. Menika nggih wau sampun wonten apa jenenge pamundutan lagu. Nggih. Saking Bapak Sutio menika kalian Mbak Linda DPRD Kabupaten PKB nika partenipun kalian Pak Sutio DPRD DIY PKB juga. Oh, nggih, alhamdulillah. Menika nyuwun gending Gubuk Asmara. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya warga ing Kalurahan Mula. Nggih, matur nuwun. Kanthi pangajap mugi saged dados jampi sayah sawetawis matur nuwun. Nggih sampun nyawer tenggen kula masuk kas tenggen kula nggih. Monggo wis. Mau sing nanggone jenengan ya masuk kas ta? Mangke. Lah iya padha ngono aku ya masuk kas. Kasihan deh lo. Ayo nek aku ki nderek bingah nek ngono kuwi ora parke dihaki ngono lho tadi. Iya, nek biasane nek dalang liyane iki nek nyanyi dikeki nek iki ora. Ya nek ana ya tak nehi ya. Ora biasane tok endet dhewe ya. Kalih menika malih saking Pak Sumardi Semarang Kenteng Pacarjo menika nyuwun sesideman dipun bawani nggih sampun transfer nggih. Menika kalih Pak Totro ingkang kagungan Gongso nggih. Gongso menika nggih rawuh mriki nggih matur sembah nuwun nggih Pak Totro. Menika saking Pepadi DKI. Nggih. Wis sah. Wis ya wis kono angger dhewe kuwi sak borongke kabeh. Oh, iki Mak aku kesel lho, Mak. Cusuk tambahi ya. Lah ora tenan. Wene kami nangkani pamundutan apa ajeng pripun rumiyin? Nggih, pinangkani sing slow-slow nyantai-nyantai sik ana sesideman to niku wau. Nggih, kalih Gubuk Asmara. Nggih, dienggo jampi sayah. Oh iya. Mesti kesel ta ya. Kesel nek dhewe iki omong terus. Gek sing dijak omong dalange ya. Petruk. Aku ra muni petok, aku ra wani nek muni karo dalang petok ki jan aku ra wani. Soale nek nek ke dalang petok ki kan ya dosa to, cilik kae ya dalang kok donekke petok ra ya ora. Jali bolanono balenono ping 50 nek. Malah petruk ora. Heeh, enten sesideman karyanipun Ki Haji Sukron Suwanda. Nggih. Heeh, bapane Dandang Gula. Oke, siap. Kok demen? Kok demen nang wae iki ngematke aku kabeh ya. Ayo objek besar. Heh? Piye objek tok wae apa-apa rasa nggo besar. Lah ya kan ya mesti sing paling ketok kan sing gedhe dhewe to. Iki ki aku ora gedhe ya. Ora to. Wis tak cilik. Iya. Wiwit maneh anderek sang paket
dehem diwangi dehem iki. Maria bagus kang olahku daya nano sowan menyang kutha gedhe bendara terus yung selendang pink. hei Heh, dendang kuning kok pink aku senenge sing pink kok. pink ki ndek sapa Ayo selendang wis pokoke sembarang selendangnya sapa-sapa. ayo kulino pro pink ndek sapa ayo Iki iya. weh kok tak tunjuk kuwi Lah iya. Ih. nah kok sing tak tunjuk kok ya pas konoan wong ya ngisor ya kena nggon sikil ya kena Iya. nah ngono kuwi kok Kene iki ya iki rak ya pink iki yo. kuwi kok ya sakmono to Mary ya, ora Mary. lho cangike cilik kok ya kuwi ne sakmu iki sing gawe sapa Ayo mbok kok ya. ketoke sing ngedram sing gawe Ayo kuwi pas natah bojone teko. Kowe iki natah apa to, Mas? Dadak takonmu. cah cilik ra entuk bayangke konoan lho ya Ora. Ngomong anake kaya ngene ngarepe kok. Ntar ya ora apa-apa ding mau ming wayang lho ya. Nek Heeh. wayang aja pokoke aja imajinasine aja tekan ngendi-ngendi. Lah nek sing nafsu aneh sing ndek nafsu aneh iki semplok kuwi ya nafsu kok karo gamelan kuwi. Sapa? Semplok kuwi bonang dibolong. Kok iso? Lah ya wis sembuh. Lah nek ora diyang ki ya ora masalah nek ya aja mbolongi gamelan ngono. Oh, lah kan nang bonang kok ya. Dadi kok ya. Iya. Selendang kuning. Selendang kuning kang saking ngapa Pak Ibong? Nusol tulus. Wis diam di situ ya. Oke. Suara kurang permana ning wasis ngungro Ngunggrung. nek ora harus tak kempit mau dalange Ora apa-apa sih aku nek tak cilik kira tok dikempit Lah, entuke digendong oh ya. Ngarep pamburi. lah pilih ngendi ngalep pamburi tak Ayo. gendong nih Ngendi sing ora kresel? Apa? Ora. Kaya ngendi sing kirane kuat. Lah nek aku ya kuat ngarep oke, belakang oke. Oh ya. Mau yang mana? Ngarep buri, aku ngarep buri eco wae. Kok kono do kepengin digendong apa mek muni ngarep. Nek gendong sakmene ya ora kuat aku. Kok njuk kepengin gendong kabeh. Digendong kaya nek numpak dadak merak lho dadi nang dhuwur. Piye? Numpak apa? Ning nggon dadak merak ning dhuwur ndas. Ndase sapa? Ayo kan biasane reoke ning nggon dhuwur sirah reoke iku to dadi dilingguhi ngono gak njogat wae to ya kuat bar. Lah nek iso sampean gendong aku ngono kuwi. Jak aku kan munji ngono. Lah iya. Aku tene sirahku ana. Waduh kok.
Wong ketok era nggawa lato-lato kok ana lato-lato ngono ya. Tekan ndi Mas? Kemarahin kelangan ngeng. Wah sakit le. Ngungkrum marang bendera Tiah Sulistya Bijer ngincangake alis. Ngopo to kok cengengesan wae iki? Ya wong seneng atine dipenging. Ngono Mbak bayangke tak gendong tenan po. Ora kok le di luar nalar kepiye ling kene tadi. Kok nek kelakon tak gendong kowe jan iso katut aku ya. Ora. Mega we kalah. Oh, kau. Kenapa? Nah iki nek Mega gendong kowe ya ora kuat ta ya. Wong cilike kok ngono nek aku ya cik terus. Piye meni piye? Jeklok. Hah? Jeklok. Jekluk iki piye? Ayo jeklok iki. Ngono ae lho. Sing jekluk ndek sapa? Boyok. Oh boyok. Aku nek ngene iki bayangane du boyok Sakit le ngeres nek aku ngono ki wong resik. Masa boyok ngene? Ngene. Ya ngono kuwi to kan nek gendong buru kan ngene ya. Urung tekan dalan ki aduh boyoken ngono ae. Oh ngono. Beto nek sampean nggon boyok nggon cara dadak merak kuwi mau etel wae. Etel lah aku gede kowe cilik ngono. Praktek aja nang kene nek praktek ya. Alah. Kasing ngedrama ya kepengen mesti ya. Nek kae ra kuat tau gede banget. Kae karo marching band nyokot drum ku dung dung dung. Kuwi nek nesu dicokot apa drame? Nyokot drum barang. Nyokot stick nanti gripes. Ayo dientekke. Oke. Terus no sesideman Ya. luwih becik patenan Wis sing ngendang. Mikir iki drunak. Lah apa? Melihat apa? Kesampar. Oh, kesampar. Nggih, alon-alon nggih Pak, ampun nganu mic nggih, Mak. Nggih. Dengan kagungan piyambak ampun mikir kancane. Kagungan piyambak ora muni ya. Lah ora dicolokke ya. Nek iki nek lek nyolokke nang endi? Nang endi lek nyolokke? Kaya ning kon cek audio kaya. Nggone Pak Peladene iki? Heeh. Duwe mic. Duwe lah nang omah kan sok karaokean. Oh, ora ngono. Kok nek dicolokke ceklok ngono langsung muni kok. Muni piye? Yung ngono. Ya sak uni-unine. Tak kira muni yung. Oh kuwi nek wong. Lanjut nggih. Apa ya? Liwat kincanging
Nadyanto sepuh ning suarane Ora. jos. Jos. Wirok suarane. Wirok suara. Wira suara kok wirok. Ya semono kuwi ora wirok. Apa? Ya ukur piti. Ya ora wis tuwa kok ya ora ya. Wirok ki gedhe, lemu. Lah iki oh ya iki cilik-cilik ding ya. Piti kuwi mah. Ya, iki dhewe ora ana lawane kudu luweh agresif. Mergane Aku tergantung lawane, nek lawane meneng wae aku ya meneng wae kok. Ayo Nek lawane agresif aku ya agresif. Piye? ngono ki jare tergantung kedudukane. Lah, Ayo tergantung mapane to ya. mapan ngendi? Wis Yang nang endi? cilik kok omong mapan barang. Ayo wong ki yo wis kono lah. Nek doyak rawani deh. Wegah. Urung paham. Ora le rawani wegah. Aku dadi dalang wingit. Apa? Dalang apa? Wingit. Oh, wingit ya. Meneng-meneng gembol watu mergo krasa ngising. Saru wis saru. Ora saru aku iku wong kebelet kok ya. Yo. Ya diampet nek dalang ki ra entuk ngono kuwi ra entuk pipis ra entuk apa meneh kuwi mau. Ya kono. Urip ana kudu ngerti. Sampean dhewe ora ana partnere iki tempone semene iki sing pas. Ya ya, aku memang suka yang alun-alun. Nah, dadi ngono nek keri kloter kedua iki agi banterke ya wajar to bar musik ngono kan. Ya. Paham, Pak? Paham. Weh, aku ki ngene-ngene cah ndangdut e. Oh, berarti nek joget apik ya? Weh, Joget. kepiye? Nek joget apik? Ora. Lah? Oh, tau joget karo sampean toece aku. Salah ya. Putus asa aku. Jane nek gelem joget apik lho ya. Ya mergo wegah. Ya. Kok saiki ana apa iki? Hah? Sawer. Apa, Mak? Minta apa? Foto doang. Iya. Hah? Oh, foto. Ya nanti dong, ah. Oh, iki sawerane ditampa wae fotone ora gelem. Iki tinggo sapa? Ayo
Ya wis mangpek Ya aku urun kasih nggonamu ya nya tak kei. Lumayan kena nggo pipis wong sak mene. Ping trimo nggih. Matur nuwun Mbak Tati. Nggih, nek nang nggon pom bensin kan bayar sak mene cukup. Aku sok ora bayar kok. Lah engko nek turah kudu entek lho kuwi engko. Apa ya? Kira-kira sapa sing wis entek pipisnya dipeksa kudu entek lho. Rumah saku nek pipis kok ora mareki ya. Lah apa? Ayo tak ngene tuku mie ayam wae engko. Ya nek cukup ra apa-apa. Cukup. Lanjut ya. Iya. Mas Maka. Mas Maka. Ah delok unyil kowe. Hah? Kok nintingi malah delok unyil. Urip ana kutha Sideman wis lunas deal. Ya. Boko siji dituruti nggih. Boko siji apa arep sak pemundutan minangkani lewung sesideman wae. Ya kan iso wae to medley kae. Oh iya. Bar iki langsung kan ya iso. Dalam satu waktu lho, ora dalam satu urutan ngono ki ora ning sak wektu ya ora iso. Sak wektu ya moek ngono. Nggih, mumpun dipinangkani, mumpun disendikani mugi katampi. Nggih, karena ning Penggalih nggih Pak. Sapa mau saka Semarang? Wis sembuh pokoke wis sing ngersake. Pak Sumardi. Pak Sumardi. Ya. Mumpun dipinangani. Nggih. Sing kuwi mau? Saya Pak Sutio nggih tesih. Heeh. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Iya, arep dipinangkani sisan napa ben dikancane karo teman-teman Waranggana. Mas, iki kene hurung. Iki kene. Iya. Aku ya hurung Pak, pahit wae pahit. Oh, lah wong ayu-ayu kok ngombene pahit. Ya kan aku wis manis, dadine ya ben balance ngono lho. Iya. Antara minuman dan guenya. Paham kan? Iki aku ya meng sangu wedang pahitan. Lah, kamu manis juga? Ora, aku noleh nengen wis dadi legi. Tak kira jane nggonamu legi noleh aku dadi pahit ngono. Sikep. Ora, sikep ya manut. Oh iya. Cah cilik ya manut, nek ora manut manut. jenenge wani wangkal. Heeh. Apa? Usul. Ana Mbak Mega men dikancani minangkani Gubuk Asmara. Boyo, sepoti Mas. Oke. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Mbak Tati nugi wilujeng dalu Mas Da. Heeh, wilujeng dalu Dik Dewi Megol. Megol piye to? Ayo jeneng murah ya kuwi. Oke, sugeng dalu ugi Mas Da ki Yusuf Nyosor. Nah, iki pas iki. Nek dadake siji kaya mentok. Sing siji megol, sing siji nyosor dadi antara kalian berdua adalah mentok. Anjur mentrok. Wis yo sosor-sosoran. Karo Mas Da mentok jenengan napane? Aku gundul mawon. Ora sido wis gundul pacel gundulmu kowe. Awon dhisik tak sepoti mentrok-mentrok ya ora gelem. Ya kan aku ya ora ya sing pas kaya Mbak Mega iki mau kan ya pas. Dadi wong cantik medun ki ya gaya ngono lho. Nek gundul pacul nek nyekeli gundul ngene. Ora apa-apa, toko ngene iki. Jenengan kok sok sembrono. Nek kalih tiyang Waranggana Pesinden niku kudune iki kedah alus. Kandhanono kuwi. Aku kono wis alus karo aku kok.
Oke, aku ya tergantung mau urung sida wis digundul-gundulke. Paranggono iki berjasan. Oh. Nah, rungokke kupinge kuwi. Nggih, Bu, nggih, Bu. Terus Paranggono iki berjasa. Oh, betul. Riyen zaman Sunan Kalijaga. Oh. Nika. Piye jaman Damal Masjid Agung Demak nika lak ngagem kayu jati. Wah, iki pengajian iki kok sik. Lha piye to dikandani kok ngono kuwi? Ora kepiye. Kayu jati entah. Heeh. Lah saking gedene kayu jati wau lak nek digotong menungso ki ora kuat. Ora ngoten kuat. lho. Njur dikelekke entah. Di sindeni ilir-ilir Ora. di berjasa. Sindeni iso ngalekke kayu, aja meneh kayu. Dalang karo wiyaga iso keling. Oh, kowe nek ora tak jawab ora tekan kene ya. Gila. Iki cilik-cilik ya nganu ya. Sopo sing marahi? Wah, iki omongane pedes kok wis Nek mau ngarep-ngarep ki ketuke apik iki kok mburi-mburine kok iso ngelekke wiyaga karo dalang iki. Lho lalak ya tenan to, Mbak. Contone piye? Lah ya nek kecantol dadi bojone ngono lho Mbak maksude iso. Ah nek ngono berarti ya iso ngelekke nganu barang. Apa urung sida kok wis guyu? Ya pekarangan ya sawah. Ayo nggo ragat kaya. Lah kita ya. Nek serius. Mulane ora main-main karo sinden tak andani kowe. Ora main-main ya gur ning panggung tok. Jembengkan kuping Anda. Gatekno gobokmu. Kaya bola dewa. Kaya bola dewa lho. Lek nomor 4mu gatekno gobokmu. Ayo ngono kuwi aku ya tiru-tiru bola dewa. Wis kono. Nyelat nyeni. Menika Mbak Mega sampun majeng menika. Ken napa Mas Da? Ayo karepmu. Piye to iki yo tak bali wae nek ana wis dibayar e. Aku wis seneng karo aku. Mutungan. Oh, dikandani lho, iki kandani apik-apik ya Mbak Mega. Aja cok nyemaleke sinden. Nek dalang ora disindeni piye, Jal? Ora masalah. Lah, Ora masalah. kowe arep dadi dalang cangkeman sing neng nong. Yo Mas, jeleng ngono. Dalang ki sing ngiringi wiyaga gamelan ora nggo sinden. Lah kepepete ora ana sinden kok dalange iso meng sing dionekke sampak rambutoke sinden. Saiki pertunjukan saiki nek ora ana sinden penontonnya ora bakal sakmene iki tak kandhani. Ayo tergantung le nanggap kowe. Loh, Ya ya ora semene lah. iki nganu nek arep nganti Mbak wayangan ngono ora mungkin delok dalang ora mungkin delok sindene. Heeh. Sindene sapa kaya mak bengi iki? Sapa bintang tamune Tatin lah do ndelok aku. Ya iya. Ngono lho. Ya wis aku ngalah. Ya kan penonton ki warna-warna sing rene arep delok dalange, sing rene arep delok wiyagane, sing rene arep delok sindene, sing rene arep tuku bakso ya ono. Lah kan warna-warna. Dadine ini adalah satu kesatuan. Dadi aja dipecah-pecah ngono kuwi lho. Dong ora? Kamu dong. Nah, mbok ono kuwi lho. Wah, titenono kowe. Ngapa? Ora ngopo-ngopo aku ya takon niteni kok. Ha iya tak titeni. Titenono kowe. Lah iya, wong kuwi jare kon titen tengen. Ngono-ngono kae. Ayo Mbak Mega nembang. Nggih, nembang napa wau? Mbak? Gubuk asmara. Oh. Di bawani pocong. Engko gek tresno tulus. Kok ngenyek to jenengan iki? Lah ngono tenan tibane kok. Lah ya ngono Lah iya. tenan yo nek ora nrimani wing usah dikempit kowe. Manut nek aku. Engko sing pas tresno tulus arep aku apa jenengan? Jenengan sing sesuai. Oh ya. Engko nek aku bahaya. Ya kan iso wae kok di Apa? ganti Tresno Yusuf Lho, lho, lho. iso. Lho, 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 Sing penting bahaya. iki suku katane padha. Ngono lho. Ora mung tulus tok. Ya kudu nglegenos kok. Lah ya tulus karo Yusuf kan padha. Karo S Ukune ngono lho. Lah nek UF kan ya engko nglegenus. Ora nglegenus. Ya kan sepenting UU kabeh. Tulus karo Yusuf. Kan meh-meh padha. Kae luwih atos kae. Oh sambane ya. Ya bawani.
wiyaga semene iki suarane atos kabeh. Iya. Dorong tau ngrasake larane dipisui wong bisu kok. Banjur kaya ngono kuwi. Durung tau dirasake dipendeliki wong ora roh ae. Kowe luwe atos kowe. Ya dadi dalang ki kudu ngono kuwi. Jenenge ngesui wiyaga iki ya ana sing watake ngene iki, ana sing watake alus, ana sing watake kasar ya kudu sabar. Ngono lho, Mas. Sinden iki ya apa? Nek kula iki ati segara. Ati segara? Asin berarti hatimu. Asin ngono. Ya ora apa. Penting jembar. Jembar apane? Segara. Mah guyang-guyu dhewe ta. Iki sajake obate rong dombe apa? Wis. Oh wis. Ayo justru nek overdosis ngene iki. Mumbros kuwi mau. Ya ngumpluk. Wiwitane nyingkar nyingkur Oper iki sing gedhe, Lingsem yen ke mutan lampahan. operan Yo ora sah kaya. Sing nglakoni kan kon. ya kok aku ora meneng Ah. lelampahan kang Ya tresno bulus. Heh? Kok bules? Mumbros piye to? Lah nek nek lenang ya Pak Tulus, nek wedok ya bulus. Ya aku mbok anggap bules mah. Hah? Jare gundul kuwi mau. Sing gundul iki ra ndekmu. Ngono aku ra ya. Wah, ngantuk kaya reti-reti ya. Lah iki nek iki pas iki gundul. Bathuke Gondol piye ya? Iya. Lah kaya lapangan nek kuwi. Ora apa-apa kena nggo mendarat. mendarat sapa? Pesawat. Mendarat ki ya ora ning Bathuk kok. Jare mok jembar. Mendarat laler ya iso lho. Dadi mencok nang Bathuk. Wah kae laler ki wong sing paling neracak. Lah piye? Kok iso? Amit turut sirahe Pak Presiden barang teranyaan kok. Jenenge wae kewan. Sopo iki? Wis jenengan kok ya. Aku. Tresno sapa ya? Nah, Sules. Kau. Kae mbiyen cintane tak tolak. Apa nggih, Pak? Jenengan iki ya ngrumangsani ngoten lho, Pak. Keleku. Iki sampeyan iki sing tak tolak oke. Ngrumangsani dhewe-dhewe ben. Lah wingi anu kuwi wis curhat karo aku. Lah aku ki apa to? Bondo ora. Rupa ya ora. Sapa kuwi? Ya kuwi. Nggih nang ngono kok arek. Aneng kok sampean ya gelem-gelem bae dituduh ngoten niku. Lah sing penting duit. Walah, Jen. Iya. Tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Ana bocah dodolanan ning mburi ya. Apa sih? Ning cah cilik-cilik drone kene. Sogono le. Aja le. Ora sida tak jak mabar Kuwi lho ana pripayu. buah salak nang kono lho. Sogokan. Ora ana kok. Nek ora ya kuwi ana dolanan lato-lato.
Ayo Mbak Mega, kowe mah bayangke engko. Hah? Mikir loading lho. Kok guyang-guyu iki kok bayangke gek? Ya sumeh lho, Mbak. Oh, tak kira nek bayangke sing cah cilik arep disogok kuwi mah. Monggo Mbak Mega. Ayo. Yen liwat aku kelingan Joget no ga Mega? Ripan? Joget no. Iya, warai Mbak. Hah? Warai. Wiki sen tak nenek wayangan. Lah, nang apa? Anak ora wayangan ku nang omah jogetan kaya wong gendeng ae. Ngerti po? Wah, Biasa joget berdua. ora ngono. Lah? Aku esuk-esuk tangi turu wis tulit. Oh iki.
Terus piye? Video call lah wis Terus? bocahe HP sendek ngene iki ning nggon meja gandok kae. Kuwi nggodhok wedang arek adus karo jogetan. Alah, ternyata ada visinan to iki. Kalian ada apa? Ha ya iki ya wajar to ya sing jeneng wong Wajar apa ya ora ah nek joget-joget barang kok diduduhke iki ketoke ora wajar deh. Ha iki wong kegiatan sehari-hari ngono lho. Ora iki pacarmu. Kudu karepmu sing Piye ta ki? Ayo ngaku ra. Ayo pacarmu apa udu? Heeh. Wah. Mbok ngono. Ayo catetan. Ngapa? Piye? Kok sik aku ora arek kesusu catetan kok. Ayo. Kowe pacare Mas Jiso ta? Mbok kae. Oh. Kancane kang sakarepmu. Ya wis nek umpamane do pacaran ki boleh, tapi yang terpenting adalah sinau dulu, belajar Lah. dulu ya. Iki nggo semangat belajar enggak apa-apa. Aku mbiyen yo pacaran ngono kuwi ning aku kelas 3 SMA, le pacaran nek SMP rong kenal. Ayo nut laku ning jaman Kelas kok ya. kelas 3 SMA lak lagi pacaran, si SMP niku lak PDKT ngoten to. Lah kowe kelas 3 Ping apa? bola-bali. Hah? Maksud lo? Ping bola-bali PDKT ngoten lho Mas. Ora ya. Aku enggak gampang jatuh cinta. Wah. Masa? Satu kali seumur hidup. Wah. Atau Mas Lilis? Sanes kula lho Mbak. Ngono, parani. Oke lanjut ki mah do curhat. Catatan sahabat. Nggih, sampun katur matur suwun Mbak Tati. Nggih, matur nuwun Mbak Mega dipun bantu aja niki nek dhewe iki ya. Pak, sesuk di ora dhewe lho Pak. Oh. Apa arep men direncangi Pak panitia kuwi? Sini Pak. Pak Ketua Panitia sini dong. Hah? Ayo. Ayo pilih bayar apa pilih ngadeg? Pilih dikempit apa anu nek jenengan mboten kersa mengke ajeng dikempit. Kurang mboten Pak, mau dadak tak parani. Hah? Mboten nyawer mawon. Oh nggih, lha pundi? Pun pokoke nek ketemu niki kaya nek ning terminal wis. Napa? Mengko le pacaran ki mengko. Njaluk tisu. Oh, lah yo njilih ki dibalekke. Sesuk meneh tuku nggawa kacu dhewe. Ya, Tisu aja, hah? jare aku Iki njilih wis saiki wis gupak umbel kok. lah jare kon balekke aku entuk Sing wis reget ya ora balekke kok ya. ya jenenge njaluk. Oh, najan kocruk tenan kok. Oh. Menika sampun Mas Disop. Ya sampun karepmu ra karepmu. Pak Panitia kula mantuk nggih, Pak. Sampun matur nuwun. Ora ngono lho iki sing kaya pamundutan. Iki masuk meleh apa podang kuning ingkang nyekar Mbak Niken. Wis Oh cocok. iya. Caping Gunung ingkang nyekar Mbak Tatin saking kula Haji Nantya. Cakung Jaktim sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Transfer 400.000 wis. Apik. Nanggen kula tapi sampean ora usah meri. Aku ya wis oleh dhewe. 2 juta. Aku ya wis oleh dhewe. Apa piye? 5. Apa? 5 iki 5 apa? Ya 5 juta. 5 iki ya iso 50 lho. 5 juta kok. Oh, 5 juta ya pen. Lah iya ta. Arep njaluk wong wis mlebu ndekmu kok tak gogohi ngono tak. Omah nemu liyane ngono. Ah iya. Iki kok lo tak latuk wae lho. Sing do duwe iki meneng kok. Heeh. Nggih. Iki sing saking Pak Tommy wau sing Gambyong Pare Anom. Oh, Mbak anu. Mbak Okta. Mbak Okta. Heeh, men dikancani karo Mbak Weh. Soros. Oh iya Mbak Saras kuwi Kakang Adi yo. Kakak Mbak Yuwadi kok kakak. Isane apa? Mbak Okta. Ayo engko jatah dhewe-dhewe engko Mbak Saras bagiane pas ngun rujak jeruk.
Iya. Mbak Okta men dadi iki Ha iya. men kabeh rata mrane. Iki disepoti ra? Ora usah ngarep Ora nyelo kuwi to sepote mosok dung dung tak tak. Yo.
dawa gendhinge. Ha ya ora apa-apa. Mugi katampi karo panglipur. Macak Mbah Waloyo aku karang bengi iki wong ora ditimbali mrene. Ha iya. Awake dhewe sing kudu sing lambene berkibar. Oh iya. Kok berkibar ngaranine ora. Ke wayangan bengi iki Pakmu, lha piye? Dirawuhi seniman-seniman besar, oh iya. Awake dhewe ya kula nuwun ana ngresane Pak D Yuwana. Oh iya. Ki Yuwana hati carita. Oh iya. Daleme mung lor kuwi. Oh iya. Wis nderek gladiwanuh Pak D. Oh iya. Mulane kuwi. Ki bengi iki ya dirawuhi Ki Gunarto Gunatali Jendra. Oh iya. Heeh, wis pokoke iki wis seniman besar, wis pokoke tekan luar negeri. Oh iya. Internasional bulane iki. Dalang pancen ya kondang, iya. Wayang akeh. Wayange apik-apik kabeh. Iya, sabetane wah aku seneng nonton nek nglakokke kethek-kethek. Ha iya. Wah jan bulane kuwi. Kethek iki jan ngasih iso kaya kethek tenanan. Oh iya. Mulane kuwi.
Adewe ya duwe dalang Ramayana ampuh. Sapa? Ki Sulis Bronjong kuwi. Wah, ku nek nglakoke kethek kuwi ya ketheke nganti kaya sing mayang. Ha iya mulane kuwi. Pokoke bengi iki seniman-seniman besar rawuh kabeh. Oh iya. Iki Abah Lala ya rawuh mrene. Ha iya. Jeng teng pundi, Pak? Arep tebang. Mulane kuwi Pak Untung Subagya. Wah iya. Nek ning kene ya Abah Lala ngono. Ha iya. Piye Mbak Tatin iki tak goleke kanca? Sapa? Pak De Gunarto men munggah tindak panggung ngono. Aku kan manut dirimu. Lah iya mulane. Lah iya. Ora Mbak Oktai mau jan wis wonge cantik, iso joget. Lah Mbak Yune iki ngapa? Mbak Yune gento ya. Iki Aku ya jejere Mbak padha. Yune ya iki. Ku ya padha. Iya. Sesuk belajar nari aku ya. Oh ya. Iki arep maju ra? Maju. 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 Oke. Kowe kok luwih kemayu kowe Bang aku. Wah, nek aku ki tergantung situasi. Dijak kemayu ya ayo, nek kon ning ke dunia nyata kok kaya ngene iki mah aku ro banci gilane ora sebane. Heeh. Menika ajeng dikancani sinten manut nek Ki Gunarto Gunatali Jendro ngendikane kok. Lah monggo. Oh ya, saking ngiring kiwa. Wes, monggo Pak Dik, sepoti Mataraman Mas. Tuk, tuk. Case mikrofon. Oh iya, alhamdulillah berkah barokah. Ini lini Sugeng dalu. Welur sing dalu. Nah, luar biasa. Dalang yang sangat milenial dan mewakili Gunung Kidul. Tepuk tangan untuk Mas Yusuf. Matur suwun. Ini dalang yang digemari oleh masyarakat. Wah, dereng enten menapa-menapane menawi kalih panjenengan. Panjenengan mereka mewakili Indonesia. Oh, apa luar biasa. Ya alhamdulillah kalau bulan April kalau wingi kalau menika tinimbal wonten ing Amerika Serikat. Wah, alhamdulillah. Dalang Nggih. intinipun wayang sangat digemari oleh orang Amerika Serikat. Nggih. Karena tiket yang disediakan 750 itu habis terjual. Wah, Sehingga kula nggih breeding ngerti para penabuh ing Amerika Serikat menika menguasai gamelan kita. nggih. Dados wonten ing Universitas California gamelan dan wayang itu menjadi kurikulum pendidikan di sana. Pramila kita sebagai warga Jawa khususipun orang Jawa bangga sekali karena dunia telah mengakui dan kita tetap lestarikan. Dalu menika kula nggih keleresan tweet yang sepuh kula wonten ing Ledosari. Lah kula ada kesempatan nggih ningali dalu menika. Alhamdulillah. Sukses untuk Mas Matur Yusuf. sembah nuwun sanget. Matur kula. Berkahipun Monggo dipun lajengaken kemawon. badhe framen ketoprak napa-napa. Wani piro? Anu kemawon. Mari kangen kemawon. Oh, nggih. Oh Kangge nggih. anu napa? Panjenengan kok mboten ngemataken kula menika kenging menapa to Bapak? Kok mau sing dimatke kono-kono. Kula sering mangertos wonten ing layar TV. Injih menika sampun jejer kalian panjenengan mbok ya nggih dijak omongan apa piye ngoten lho. Jangan nika Oh, statusipun menapa? salaman rumiyin nggih. Statusipun menapa nih? Loh, kok oh saya kalau di sini masih perawan. Oh. Iya. Perawan kupingnya. Jadi matur nuwun Mbak Tatin, Izin. sukses semuanya. Pokoknya ya saya hanya berpesan, ayo kita dukung bersama Izin. penonton dan penabuh. Kita bersama-sama untuk melestarikan budaya kita Nggih. yang sangat adiluhung ini. Nggih kalau bukan kita siapa lagi Nah, nggih Pak. Tadi Nggih. hidup wayang Indonesia. Hidup. Moga penlajengaken mari kangen. Mari kangen. Mari kangen oh nggih. Panjenengan beksa? Mboten. Mboten. Barang ngono kur kemawon nggih. Oh Supados. nggih. Heeh, nggih. Nggih Pak. Monggo pun lajengaken.
Aku pengen nonton wayange. Oh nggih, mboten pengen nonton Monggo, kuwi. Pak. kanca-kanca. Monggo. Luar biasa. Alhamdulillah lah ngunggah iki sing ngono kuwi lho. Lah. Dadine kabeh keduman, ngono lho. Matur nuwun nggih, Pak. Nek pancen Mugi. Ki Gunarto menika piyai luar biasa. Kuwi ngendi-endi isine arta kabeh. Punapa? Kantong ajaib. Kantong ajaib. Nggih alhamdulillah pokoknya sehat selalu Bapak Nggih. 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 Yes, luar biasa pokoknya. Ayo iki caping gunung oke, podang kuning urung pinangkani. Nggih, monggo panjenengan ajeng ngedeke sapa? Ayo sapa sing gelem ngadeg? Oh Yo iya. nek didhawuhi ya gelem kabeh. Oh Mbak Anggi pengen nembang. Oh iya. Sinten? Mbak Anggi Oh, ngaco. Mbak Anggi. Mbak Anggi ngaco. Mbak Anggi. Di caping gunung men karo Mbak Tatin. Oh iya. Seperti kanca-kanca. Iki nyepoti kaya wong bakul dolanan. Saya nyepot iki kok ngeten iki to? Piye? Ayo. Terima ora? Mas Kimpul ki sajake sentimen nenek kalih kula niku. Kimpul. Ora, kowe iki jagane perasaan Pinter. perasaane Mas Roni. Kok Mas Roni? Lah iya, lengko nek sepot ae apa tenanan kok Mas Roni kok muring-muring. Ngopo Mas Roni ada apa? Ya ada sesuatu. Aku suka ini. Heeh. Kowe iki kok le jan tuwa enem kabeh karepe arep disenengi. Anjan yo. Ora kapok-kapok bocah tuwa nakal. Kaya karang sing nyepoti iki yo bakul dolanan kok. Iyalah. Kalau nggo semangat rapopo ya Mbak Anggi rasa digawe. Aku mau ya digawe gundul-gundul pacul ya Nggih rapopo. to, Mbak Tati. Dasar iki Kowe ngapa? nek omongan mbok sing seru. Niki pun seru. Wah, ngono lho. Nek seru malah bengok jenenge. Ya rada diunggahke sithik volumemu. Dadi ora Nggih. Nggih Mbak Tati ora krungu. Nggih, Mbak Tati. Nah, rada Sugeng dalu Mbak Tati. Iji, sugeng dalu Mbak Anggi. Ya Ngono lho. Allah. Iki palsu Manja. kuwi, haluse palsu kuwi, haluse palsu. Ya kan harus gitu. Nek wong wedok iki rada kemayu-kemayu ora apa-apa. Nggih. Ya. Cocok tawarin aku nggo gula teh. Waduh. Tak kira gratis ya. Gratis sekarang itu pipis wis bayar kok. Oh iya. Siapa sing nyanyi-nyanyi? Menika gubuk asmara gubuk asmara. Bukas moro Sampai gunung. Kalau njur pikiran arah ning gubuk wae. Aku nang gubuk wae jan pikiranku jan. Heeh, Caping gunung. Caping gunung, apa ya? Mas Moko. Oh, sik ndelok unyil kaya. Dindinganipun, Pak. Mas ora Pak. Oh, Mas. Samplinge, Mas. Mas. Om. Kanjuk langsung deg-degan. Ya Mbak Anggi, jan kok cilike ra umum jan. Tak kei dagingku apa Mbak Anggi? Transfer. Oh, wih. Ini iso tak transfer ket wingi tak transfer. Aku ya gur cilik gur 40 kilo. 40 kilo iki sikil kiwa. Dadi tak kiwara tengen dadi Ora, 40 driji siji. Sikot. Wis do omong dhewe karepmu. Ya. Ya. Ben bengi. Selesai. Sing ngendang langsung full seni. Alah, mulane le ndelokke nganti ra kedep. Nguji. Nyawa
Oh iki kudu semangat nang genjreng iki. Oh ngene iki. Ki nek sing jenggleng ki wonge petringan ngendang wis diresik-resikke. Oh, ngono. Jajal nek aku sing muni ya. Yen majeng. Ayo murata. Awang karo janur kuning. Ora ngawur to. Ora ngawur to. Oh. Didol wae iki kendange. Nek karo aku ngono koan. Ra penak. Piye Mbak Mejen? Mejen jajal kowe sing muni. Kaya mercon. Mercon mejen. Lumayan nih Mbak. Wah iki sing ngedram sajake cemburu iki. Kaya ngono kuwi. Yo Kakang Ngadi iki rasa rebutan. Iki wis iki kowe aku wae, ya. Mantuk wae kowe. Kuwi sembadane ngene, Mbak. Pripun? Nganti Mbak Tatin kae gelem karo aku wampuh tenan. Lah sampean modale apa? Oh. Apa iki? Sakmene. Meng ngriseni tok. Salah kok semene paling ora yo semene. Ngono ya. Ayo le ora sembada ki lho. Terus ke bagi. Kowe urung getuk umurmu, urung nyandak. Ayo selak terangane mridili. Wis mandek. Mandek. Nanggung ngepol kimpel. Wah. Nah, ngono lho. Tiwasno iki sarep gublek kok ora gublek. Kok sebruti dolanane malah. Ayo meneng Mbak Anggi ya. Panas udan. Kowe po aku kowe aku wae. Dantenan ngasih. Doiren. Lah kuwi kabare ngisih ngono kuwi ket saiki kok. Pripun? Kabare isih rebutan ket saiki. Rebutan apa? Kuwi mau. Oh alah, rasa dienggo rebutan, sesuk ditempelke wae. Ayo Mbak Anggi. Panas udan. Udan panas aling-aling-aling. Wah, Mas Roni teratap. Kemayu tenan. Aling nganti late do metu. Ketoke Anggi iki ra cocok nek ngono ki deh. Kamu kan kalem. Jangan aling-aling. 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 Nah. Wonten niku mboten Parang iki kok kemayu. kok kaya niken toh. Niken Salindri nganggo nganu barang rambut Niki ngleweng-leweng. mboten katut ngeten iki lho. Oh, tak kira. Kok ben dibenake Mas Roni ya. Saping gunung
Wis kaya Mbak Waloyo, persis sumpah. Kayak aku ra ndeteke. Wah. Ora lorek. Ora. Oh iya. Mulus dong. Heeh. Biasane beruntusan Apa? tekek kae lho rak motive. Biasanya teruntum. Ayo Mbak Mega. Oh. Mbak Mega. lah kan hampir sama ya. Bathuke. Ya apa-apane. Sak deteke bareng. Nadyan wadon
Matur nuwun pun dipinangkani. Ya iya. Caping gunung wah jan gayang tenan iki. Aku mau seneng pas isih di Semarangan ngene. Apa? Sing ngendang jan iso resik. Lah iya. Resik. Tangane jan nganti kriting. Prandek puno ki nek ngendangi aku kiprah ki sok. Piye ngapa? Sok ngono kuwi nek ngendangi Anggi kok. Ya kan wis siap mental ya. Dadine tangane iki wis ana tenagane dhewe, metu dhewe ya Mas ya. Ana take dhewe tangane iki. Dadi ana sisteme. Heeh. Mulane kuwi. Menapa malih menika? Iki ana pamundutan saka kanca-kanca. Oh, ndi to malah tak buang. Kanca-kanca pengadaan ambulan padukuan mula nyuwun geblek wates. Oh iya. 100.000 transfer. Oh iya. Oh, geblek wates. Terus saking iki saka sapa ya? Sugeng dalu nyuwun langgam rengu Mbak Tatin ingkang nyekar matur suwun transfer benjang. Oh ya benjang ya lagune benjang mawon. Bener heeh bener. Wis wong kesel le transfer sesuk ya. Sesuk wae ya. Nek wayangan meneh ya. Mulane kok. Iya. Iki alhamdulillah streaming ini tadi Ya. tembus 8.200. Wah hebat sekali. Terima kasih semuanya yang sudah Matur sembah nuwun. mendelok di channelnya Mas Yusuf Ansor ya. Pokoknya semakin mengudara dimanapun berada. Pokoknya seluruh dunia bisa melihat wayangan Mas Yusuf. Nggih. Ya. Yes, terus ki mau podang kuning ya ta dadi. Mau ya ana liwong ya ana. Liwong gerajakan. Oh iya. Sis apa arep gerajakan sik apa arep podang kuning sik ke? Podang kuning. Oh nggih, podang kuning Mas. Kok gerajakan ki keri dhewe. Oh iya. Ya. Iki Mbak Niken sing kepareng nyalirani ngaturke podang kuning. Heeh, mangga Mbak Niken. Ngono ben jelas. Dalu. Terus sing dalu. Melu sing dalu. Sing dalu Mbak Tati. Inggih sing dalu Mbak Niken. Iki aja do salah paham. Iki arep kahanan wiyaga mburi padha tentrem ayem wae ning perang batin. Batine Lah ono apa? wis ono kuwi lah. Kok kan kasus. Pokoke iki wong telu kuwi. Kuwi Aku ngerti wong telu iki, aku ngerti. Apa Mbak? Apa? Ya kuwi. sing siji lagi ora ana kene adate sok. Alah ya ora apa-apa nggo semangat kerja. Ah iya wis. Ngopo-ngopo kok saiki diawasi to aku. Jarene. Nggih wonten pamundutan podang kuning menika. Heeh, ada podang kuning dari. Nggih, kula wau ugi angsal titipan saking Pak Kamto. Oh, nggih. Ngersake lagu Lali Janjine Nggih. kagem warga Candirejo salam guyub rukun. Oh, nggih. Sampun transfer. Oh, nggih, alhamdulillah. Pokoke didhisike sing transfer ku ya, Mbak. Ya wis manut, berarti lagune apa? Manut podang kuning Podang saged, kuning. Lali Janjine saged. Oke. Saya duduk ya. Silahkan. Orang ngancani aku, Mbak. Nak cah gedhe kok dikancani. Lan jenengan wau gedhe ya njaluk kanca. Ya kan aku sendirian. Kamu kan baru maju satu kali. Gue kan sudah berkali-kali. Wih. Ya udah nanti aku juga berkali-kali. Oh ya, siap. Nggih. Kuat kan berkali-kali? Kuat dong.
Iki apa? Tergantung lawane. Ayo tresno. Dibawani mboten? Mboten sah wis. Oh, mboten nggih. Heeh. Kowe iki ngapa ta ora dikon kok? Hah? Ki ora dikon. Langgam dilanggamke, Oh, Mbak. ngaten. Kimpul iki selar nutuk ae lho. Terus pucet. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng piteranganku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi neman yen nanti yo sayang
matur nuwun Mbak Niken. Iya, Iki alhamdulillah. Iki aja do meri ya kanca-kanca. Apa oleh apa kowe? Dari Ki Gunarto Guna Tali Jendra sukses Mas Dalang. Amin. Wayang Rembaka Anjaying Bawana. Alhamdulillah. Matur nuwun. Pira kuwi? Wis ora tak hitung saru nek diitung. Kok kandel temen? Tak hitungke kene. As, engko kelong tulung Kan kowe cah cilik ki urung butuh duit to. Mboten Ibu, kula betah. Oh, jebulane malah luwih util mbang aku. Wah, lah cah cilik iki boros angger roh dolanan mae kae. Ya untunge wis disapih ya. Dadine iki nek ora ya ming mak ngono. Wah, lah nek kuwi ya seje. Ning ketok enek wong lanang ki ora kena disapih kok ya. Guys, Mbuh tekan sok kapan wae. Ya kuwi bedane wong lanang karo wong wedok. Nek wong wedok iki umur 2 tahun ki wis disapih. Ha nek wong lanang mbok tekan tuwa. Ha apa ora? Oh, bener. ya mula niku. Sing Gerajakan Banyuwangi iki matur sembah nuwun Ki Gunarto wah luar biasa kathah restu menika wah ngenjing ajeng kula tanjakke. Kandel tenan lho nek ngene dalange. Kok ngono aku mau rada tipis. Rezekine dhewe-dhewe heeh. Nrimo ing pandum. Mungkin aja gampang meri. Sampean ki Mbak Tatin, sampean kudu yusuk. Rezekine dhewe-dhewe. Kan ya mulane jenengan ki wis dalang. Nek carane dalang ki bayare paling akeh di antara semuanya. Kok ijek ditambahi akeh kan ketoke kaya nguyahi segara ngono lho. Mboten ngoten, dalang menika sewengi gambleh. Lah ya mulane bayare gede dhewe mergone sewengi ya ikine mlaku, ya mulutnya juga berjalan, tangannya berjalan, sikile ya ngeprak kadang wae nek ngeprak era bener cok iya ngono ta. Wah, mulane iku ngono wis enek sing nyaluk. Ya ora apa-apa. Rezekine dhewe-dhewe. Rezekine dhewe-dhewe. Ngono lho, Mas. Mulane iku. Ora kena Meri, ora kena. Iya. Sing Berajakan Banyuwangi. Nggih, kalih sinten? Wis lah sing dikersake panjenengan. Lagi maksudnya nek dikancani karo Mbak sapa meneh? Monggo. Saras, Mas. Sing cilik ki sing endi? Endi? Sing gedhe dhewe ya Mbak Moko kowe. Lah iki. Mbak Tia ya iso ta? Ayo, limbukan dalam limbukan, ayo. Maksudnya piye? Ayo limbukan pas limbukan to ya. Oh. Mbak Tia ya. Heeh. Gerajakan ya. Gerajakan kuwi mandelok unyil ya, En. Piye iki? Heh? Wis ora apa-apa sing iso Mbak Niken ya, Mbak Niken ngadeg meneh ya. Ayo wis ngadeg meneh ora apa-apa wis. Kok njaluk jatahe njaluk Pak Dalang ngene Pak Dalang mumbluk Nggon aku mumbrus. Heeh. jembrung. Wah kok ngono to? Lah kan nek rungkut ki jembrung nang nggon aku ki. Nang ngene jenengan apa? Padha wae. Padha ta? Ah iya. Wong duit kok bodoli. Kaya wulu wae. Mbak Niken. Heeh, Mbak Niken. Ya, Langsung ke Mas, Gerajakan Banyuwangi buka saron Ki Juang Dobleh Kencana. Sik Mas, aja banter-banter lho ya. Heeh. Engko ndak ngos-ngosan. Raina wengi
pun dipinangkani. Boyo sedaya pamundutan wis disendikani. Ana beberapa iki sengaja tak sisihke tak dhewekke kanggo mengko nek gara-gara. Oh nggih, matur sembah nuwun. Menika penontone ya jan ra ana sing pindah blas lho, Mas. Ket mau lenggah kabeh ora ana sing mantok blas. Ayo melihat objek besar tadi. Paling kita edo terpesona sama aku ya. Iya. Nggih, Pak Bu. Ya sesuk nanggap neh nggih. Gue ya. Kok abot le muni nggih. Nggih menika sampun, Mas. Nggih, matur nuwun Mbak Oh, Tatin. nggih. Kula tak neruske lakon. Nggih, nyuwun Boyo. ngapunten nggih Mas Dralang, mbok bilih wonten klenta-klentinipun anggen kula Gojek kalian masyarakat mriki ugi matur nuwun Semanten ingkang ugi. sampun rawuh. Mohon Nggih. maaf nggih nek enten kata-kata sing mboten kepenah. Wis nglarani. Nglarani. Nggih, semanten ugi kula Mbak Tatin nyuwun pangapunten menawi kathah gojekan kengkel aduk pinanggih sanes wekdal. Nggih, siap. Matur sembah nuwun. Sukses Boyo. sampai tancep kayan Mas Amin Yusuf. amin sembah Nggih. nuwun. Ayo Pak Mun terus lakon. Boyo. Kae kok bengok-bengok sinuwun mandura. Ayo kose awake dhewe yo kirim patekase. Boyo. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ilaruhi para pundhen Dalang Sakno Sumantara ilaruhi Kisena Nugraha Al-Fatihah. Ya, ayo tak dherake. Ayo diteruske lakone. Mun nek kepedhot lakon sing jeneng lakon nek kepedhot kuwi mengko ora prayoga kedadiane. Wala ya, tansah marpamuring sukma. Sinaksmaya winaya ing asepe sinimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana talen saking liap layape ngaluyup pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing wonten ing gupit Sanggansang Arum kuna gandaka capuk ingkang mapan wonten ing tapel wates negari Ndrawati Anenggi Sang Nata Prabu Baladewa nalendra ing Mandura melajar kapiandhep